Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Huwallahu ta'ala fil kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika ayatin liqaumin yatafakkarun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pitutur ing satu pantes pinundi para kanembang pangembating praja satrianing negari manggalaning desa ikeng pari kedah dados pandan pandoming para kawula dasih para alim ulama santri kiai ingkang rinten dalu tansah sumanti kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating manembah ingkang sayektos kula takdimi sedaya fatwanipun para tamu sinedahan bapak ibu ingkang kepareng rawuh ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sepisan boten wonten tembung ingkang langkung sae, boten wonten ukara ingkang langkung sae, boten wonten ucapan ingkang langkung sae, kejawi namung ngagungaken asmanipun Gusti kanthi ngucap syukur alhamdulillahirabbil alamin. Karana barokah taufik sarta hidayahipun saengga kelenggan dalu punika panjenengan sedaya kula saged makempal manunggal kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Selawat miwah salam mugi tansah katetepna kunjuk ngrasa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Panjenenganipun pinangka mustikaning para umat obering jagat socaning rak jalmo pinilih ingkang sampun ngentas nuntun tumuju wonten ing margane kautaman arupi pewarah agami suci ingkang kita rasuk mugi panjenengan sedaya tansah dipun akeni pinangka umatipun pikantuk pitulungan so syafaatipun benjing wonten ing alam yaumul kiamah amin Allahumma amin. Mugi wonten ing adicara ingkang sae, wonten ing pertemuan ingkang sae, wonten ing acara ingkang sae dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala pinangka amal kesaenan panjenengan lan kula kangge pancatan lumebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin. Pangapunten radi telat kula sowan wonten mriki awit dek dalu kula saking Demak. Demak bablas tengawi ngawi tulung agung jam setengah wolu bablas mriki dalane munyer kaya obat nyamuk kate yo beh jan kene iki gajah wis renek tapi bledu kok cek akeh alhamdulillah saged sowan wonten ing mriki senadyan to mriko-mriko mati lampu peteng dedet tapi mriki padang jinggelan alhamdulillah. Sowan wonten dalemipun ingkang mengkugati panjenenganipun Bapak Nuryanto Pakwo Sumber Sari yaine ingkang pundi Sumber Asri yaine ingkang pundi oh yang wonten ngajar piyambak mboten ngertos lagi papak jujuk mengguri disuguhi rawon rong antek tak sendok karo sini kon nyunggah saking hawane adem niki lho kula bolak-balik pipis sae niki mboten ndakel mboten lucon saestu niki wau kebelet pipis ning jedhik lampune mati mati gak enak cibuke pisan mulai cicuk gak enak akhirnya tak celupne arepmu ngono kok lampu mati jadi renek cidu lawangnya renek kancingnya
Lo wedi kok pawon wong wedok-wedok sing rewang kathah kok wedi nek didobrak kok njaba to kula. Akhire kula pipis ngeter sikilku tengen nang kalawang. Alhamdulillah saged sowan wonten ing mriki bakunipun derek tetungo wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi anggenipun panjenenganipun Bapak Nuryanto netepi darmaning sepuh rakyat Sekar Cepaka Mulya Sasele ing kelenggahan dalu punika kepareng ngunduh mantu putranipun kekalih Mas Devris pikantuk kalian Mbak Tia, ugi Mas Dadang pikantuk kalian Mbak Nisa. Manten loro dibarengne tasik wonten Walimatul Akikoh utawi Akikoan. Sing di Akikoh Bapak Nuryanto, Ibu Kun Kalimah, Mas Beni Debris, Mas Dadang Kurnia, Mas Leo Bagas Diwanata. Mantenan karo Akikoan. Dadek nositok ngirit Mek manten nyuwun pangapunten kula mboten nuturi manten anyar mergo manten anyar niku wonge wis pinter-pinter. Sing perlu diseneni, sing perlu dikandani niku manten kawak-kawak niku. Sing kandhane angel niku biasane manten kawak-kawak. Nek manten anyar niku ngalor ngidul isine mung sayang, isine mung tresno. Nendi-nendi wong loro dahar wong loro, bubuk wong loro, neng kamar wong loro, neng kamar mandi wong loro, saking sayange mergo manten anyar. Tapi nek manten kawak bendino ipatu ngapa mulai sing ibu-ibu ini di dalam gue wakangnya gede-gede kayak Pak ya wae nate kuru-kuru ya di bojo sing cerewet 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 tukang rasan-rasan gaene maido batuke rono wong lanang gak iso lemu nate kuru kamangka nuwun pangapunten wong nikah nikah menika netepi sunahe Kanjeng Nabi diniati kanthi ngibadah. Wong nikah menika ngibadah sing terlama nikah niku ngibadah sing paling dawa sanget. Nek sampeyan salat biasane mung 5 menit, 5 waktu, 5 ping 5 nek dipingne paling mung butuh 20 menit niku kanggo ngibadah. Sampeyan poso pol-pole sesasi utawa 30 dina. Tapi nek sampeyan menikah niku wiwit saking ijab kabul nganti puputing jagat niku tesik dicatet ngibadah. Lanipun luwih pangapunten. Nek kula nuturi manten niku sing kula nggu utawa sing kula cekel sing kula goceki. Kula nate di menapa menika diijasahi kalih guru kula. Wong nek omah-omah pengen sakinah mawadah lan barokmah kuwi gocek ana tembung telung perkara lengo kayu gapuk. Mbah-mbah biyen nate dawuh nek pengen rumah tanggamu sakinah mawadah barokmah ora usah angel-angel gocek ana tembung lengo kayu gapuk. Sampeyan mesti takon, lha apa wong omah-omah nganggo lengo kayu gapuk bareng apa arep cetik geni gitu mesti. Maknanipun apa? Karepipun apa? Lengo niku tegese lek sing siji menteleng, sing siji ndang lunga. Aja nganti tukar padu, bentak sirah gawe kapitunane liyan. Nek wis omah-omah ati sak loro manunggal dadi sak wiji, nek enek apa-apa diselesaikan dengan musyawarah. Lengo nek sing siji menteleng, sing siji ndang lunga, aja nganti tukar padu. Nggih, Pak nggih. Anda nangangel biasane wong wedok-wedok. Pa
lagi ingkul neng warung ngono yo nyapo neng warung bareng apa kopiku kurang enak. Si wong wedok ngoten iku. Blonjo biasane sedina 100 ngoten ya. Wih, blonjo 100 no Mas ngersani napa njuk teh kopi napa susu niku nek 100.000. Tapi nek 20.000 sing wedok turu sing lanang nyedak karo watuk. 20 hek watuk barang. Lengo tegesipun sing siji menteleng sing siji tarungo aja nganti tukar padu. Matur nuwun Mas. Nggih. Lah sing yo Ustaz tenan malah. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Cocok tenange kene iki. Munggah ora elek setengah jam ngetak kali jahe pun pengarep. Wangi sitok gelase loro. Lho timbang iki diadai ember Mas kok bakeh. Konten. Jahe kali teh tempur iki tapi nek jajanan nyuwun pangapunten sarung. Jajanan dile meja sarung dikira tunggu arung kula mengke. Nek teh jahe pantes tapi nek jajanan biasanya mboten saleh mriki. Biasanya karo pladene langsung dilebetne mobil biasanya. Niku nek daerah mriko-mriko nek mriki nggih ngoten apa mboten biasa. Mboten nggih ampun ngono to. Namung anu kok namung apa ngumumne dadi nek daerah mriko-mriko biasane ngoten lho Mas lho kok di mobil biasa. Lengo nek sing siji menteleng sing siji ndang lunga terus sing nomor loro kayu. Apa to tegese kayu nek sing siji teko sing siji kudu kumuyu. Menehi ulat padang memberikan senyuman, menehi eseme pulatan sing bisa gawe senenge wong lanang. Dadi lek sing lanang teko saka nyambut gawe kuwi wong wedok ya aja tutup bae. Sambut dengan senyuman wong lanang mulih saka sawah sing wedok mesem. Wong lanang mulih saka kerja wong wedok mesem. Wong lanang ngati tolong. Kayu lek sing siji teko sing siji gumuyu. Penting niku gumuyu sampeyan. Awet nopo? Ciri-ciri ke wong sumber sing mlebu swarga niku sampeyan ngertos napa mboten? Salah satunya adalah wajun malihun, wajah yang selalu tersenyum. Wajah sing tersungging senyuman, wajah sing ajur-ajer karo sapa wae mesem niku lho Bu. Sampeyan nek petuk tanggane mesem. Papakan dulure ning dalam mesem. Neng omah ijen mesem. Sing siji teko sing siji gumuyu. Wong lanang nyambut gawe saka adoh wis awake kesel, wis awake loyo. Neng omah jadi celatu karo sing wedok. Ngoten niku nek ati mrewongkol ngoten niku. Sampeyan gak iso mlebu swarga sumber larangnya bini wong lanang. Ridho ne sampeyan iku saka ridho ne bojo sampeyan, suami sampeyan. Iki napa nggih, Pak? Pake tak iwangi pokoke duwit akeh lamange kok. Akeh wedoke mu tak iwangi wedok. Nek sing siji teko sing siji kudu gumuyu. Berilah senyummu kepada suamimu. Karena napa? Wong wedok niku nek wis omah-omah, wong wedok nek wis berumah tangga niku berhias, niku dandan kanggo sing lanang. Tapi sak niki mboten. Arep diakon manten wedak 2 kilo dienggo kabeh. Pipine momplok-momplok. Alis ra nyapu-nyapu ya tambahi petok. Lambi ra nyapu-nyapu ya dikei lipstik. Jaman saiki to enek lipstik, jaman biyen urung enek nyeklek godhong jati nem klek yo sero-serno lambi dilalah katutan ulur. Rong minggu lambine mung wadhet.
Wong wedok nek wis menikah, seorang wanita kalau sudah menikah itu dandan kanggo sing lanang. Ora kok arep ndelok nganten e. Dandan diayok-ayokne. Manggo jilbab e model ya dipantes-pantesne. Dhuwur niki kuning, lambine pink, ngisor yo pink. Lah ya kok gapukne. Dhuwur coklat, ngisor coklat, ngisore neh ungu. Gua konek gede sisih hal kemayu dandan kangge sing lanang arep jagong manten jilbab sak lemari dinggo kabeh kok ora pantes ya aku nganggo iki lho iki lho blosir iki kudune nang kene kok ora pantes blas to Pak aku kan mana wae jaba tinggal nang kene le jagong lho cowok wate mekeni mekeni model Bungin lu gak karo itu lucu, aku tak tahu apa ini.